Spesial buat yang punya lagu Kang Tato, yang punya Brunei, yang punya Malaysia. Ayanai sayang. Ayanai Ang Tato. Ayanai sayang, Ayanai terus, Ayanai. Aduh kakang Senok Risa paling sayang Senok Risa bisa urip bebarengan Senok Risa sayang Senok Risa sing duwe grandong ijo alasan duwe anak lan rabi Senok Risa sing duwe grandong ijo Senok Risa sudah grandong ijo Senok Risa sudah grandong ijo Senok Risa sudah grandong ijo Senok Risa lamun kakang bener eman lan bener arepan sayang Senok Risa sing duwe grandong ijo Senok Risa sing duwe grandong ijo Senok Risa sing duwe grandong ijo Senok Risa kesuwun sing duwe grandong ijo Ayanai Ang Tato. Bos Malaysia Nok Oci awan bengi janji kakang tekanti anti Nok Oci Kang Tato sayang Kang Tato eman Kang Tato bos Brunei Senok Oci sing de Malaysia Senok Oci kula nerima asal laksana Senok Oci diwayu kula wis pasrah Nok Oci maklum kula gak ngerti Nok Oci wis duwe laki nanging kepriben kula ora bisa klale wis lawas hubungane papa inai paling sayang mama siapa? Mama Rosi sayang Mama Rosi Nok Rosi sayang panitia Nok Rosi sing duwe Malaysia sing paling sayang Nok Rosi tanggung jawab sampeyan sing duwe Malaysia Nok Rosi sing duwe Malaysia Ayanai sayang Ang Tato Nok Rosi sing duwe Malaysia Nok Ocha sing duwe Malaysia Nok Ocha Ayanai Nok Rosi sayang Kang Jo awan bengi janji kakang tekanti anti Kang Jo Kang Jo sing paling sayang Kang Jo Bos Brunei Kang Jo kula
Rosi Dunok Rosi diwayu kula wis pasrah Nok Rosi maklum kula gak ngerti Nok Rosi wis duwe lagi nanging kepriben sing duwe Malaysia saya Nok Rosi paling sayang sing duwe Malaysia eman aduh Nok Rosi paling eman Nok Rosi aduh kakang wis rong tahun lawas kita hubungan Kang Ato apa mungkin bisa urip bebarengan Kang Ato Angjo paling sayang Angjo sing paling Angjo paling sayang Angjo sing paling eman Angjo Oh kasih kudu sayang aja wakir mamas masih tetep sayang lamun kakak